Jarene batek cilik melipat mengarah ke depan, pangkal telinga jatuh, lebar, lentur, tebal, simetris, panjang. Jadi kita atur supaya sesuai meh sing dijaluki para ngono-ngono kuwi, wis langsung ngene iki dilemplar. Endi sine iki? Durung dibolong. Wes. Isine dihapusi saiki. Tokone. Dihapusi. Ini jane paro ra. Wah. Dilesi rata berarti Pak Cek ya. Tapi ya iki sak wis roh lek dicoba engko lek pomo kupinge blenyak ya aja maido lho ya karena ini dicoba blenyak. Tak tok nih pendak patek anu. Ini minyak telon barang benyak apa? Kan diwehi kuku ta menungso iki. Heeh. Mok limo, mok laso, lek iki ra mok kunci. Nyumek abuh tok. Ngono lho. Paham Bu nggih? Nggih, paham. Lek iki kok jampeli, sedangkan iki lho setire iki kiri iki. Wow. Disuki bahan ngono kae lho. Ah. Piye jenenge mek gur merapikan iki. Sing kono enggak dikunci Yang malah. penting iki. Oh. Ini yang penting. Iki kena tak petili tak deplok ternyata iki kan nggih ngunci. Jangan sampai diganjel malahan. Jadi ganjel kan mengo lho omahe. Mengo. Tinggal ngalih balik. Iki mek gur tinggi ngimbangi. Tuh. Wow. Ini bisa dilihat tapi jangan dipraktekkan. Karena engko lek kupinge bosok nyalahne kene. Guru-guru lek kontene Pak Jack, aduh. Berat iki. Berat iki. Iki karo angen-angene piye Pak Yanto? Wis rada adoh kono. Ngomongin diseneni YouTube kok engko. Alih angen-angen iki. Cocok borong iki dadine. Pun cocok, Mas. Bapak Nggih pun papang nggih pun simetris. simetris tok. Yo balik. Cek ndelok dadine piye kuwi dadine? Dadine iki. Bah. Iya. Masuk. Mundak. Srit. Nah, iki sing kene mentahe ngene iki. Ah, mentahe. Oh iya beda. Sik apa pada pangkah ngono bener. Pangkah ngono mengke. Dene ke samping. Kok iringan ya? Ya. Nah, nyapu aku mengke omahe kok iki. Bila niki lek gluntung. Oh, ngluntung. Gluntung engko yo ora genah engko. Tapi lek mau clenet sing iki kan genah malah Kunci, tipatane. iya. Bentuk. Lah iki engko lek kok ganjel ngene. Lek mau ngancing oleh apa terus ala iki butuhe cemet malah diganjel. Tuh ya. Oke. Yo, gelem. Berarti ki maksi anune umur berapa, Cek? Lek kena dilem. Ya pokoknya aja sampai kliwat 5 dino. Lah wis 5 hari wis angel ya. Yo kena ae neng Mana malah putih. anu, Pastoli. apa jenenge? Warna kuning. Lek pengine maksimal umur sakmono, lek tomo lime digelimne sak umur-umure kan kena. Neng yo aja dipadha karo sing saurunge umur 5 dino klet ya kan ngono to. Heeh. Oh. Padha karo kan lho kandangmu lho. Heeh. Rego 1.100, kualitasnya aja njaluk padha sing rego 5 juta per meter. Lah, wah. Kaitannya. Rene. Bah. Srit. Nggih. Toto to. Wis toto jan, srit. Iki aku sing ngelem, payah to sing nyuwuk. Oh ngono. Suwek napa Pak Yanto? Nyuwuk ora kelet. Suwek napa? Iki supaya ya pokoke muga-muga
Lancar ngono rezekine iki ngono. Bah. Rezeki ngene iki. Tambah rezeki. Nah, ampuh. Ajaran tambah rezeki piye lek kupinge mundak rezeki kan yo seji karo lek Pas mangan. pas mau. Hmm. Ngono. Bah. Kan disawang panggah rezeki lek sing halus. Serit ya Pak Yanto ya. Ya ta. Oke, masuk. Gulane kudu halus ngono ya. Bu karo berarti nyebul-nyebulune karo nyuwuk Pak Yanto. Iki mulakno karo di sumetne anune kan karo disuwuk. Wah, alah ngono to carane ya Allah. Tadi kan mandi. Nek gak ngono ndak mandi Pak Yanto ya. Neng Mbah Woto yo ngomongimu karo Pak Yanto semblene wis disuwuki ngono. Ngono, beh, Jan. Wong omah lek garap. Ono tas mana? Ya sing berarti secarangan kula niku. Nggih. Barengan iki berarti ya. Beh, ning kono koyo nambane neh iki calone. Iya paling. Paling barengan iki. Oh, Pak Cek. Heh? Bar iki calone nambane neh. Sopo ne? Bar kok kene. Nambani Pak Woto iki. Beh. Antri piro ki Moisan? Demu awijane kan tak pengen ngomong-ngomong wong. Oh. Wes, bisa dilihat. Lho, wis mening lho. Beh, Ya toh. Nggih. serit. Anak 17. Pancal deker. Wah, lek iki diwehi lek iki Pak Yanto. Wes iki kok Wedok ae to? wedok sedanten aja. Alhamdulillah. Jan. Kliwir lengkap anae. Nah, Anak 17. Gengki. Duh, iki ya wis lekas manjep iki lho. Kabutan kuping kuwi malian. Alih dingkluk iki. Lah iki sesita kaya sapi puang ngene Pak Yanto ya. lho, Niku kok sampe puang piye? Lah iki warnae lho. Wah. tapi sepatune nggih komplit to. Warnae komplit iki. Iki jan dipek kuwi kabeh iki lanang Pak to. Wedok kabeh. Cepet iki mo ya malan. Dipek kabeh warna kuping ndas rene kabeh. Beh. Oh to? Oh, Apa itu ya? Nggih. Warna ndas kuping dipek rene kabeh. Beh. Jan. Kayak sapi apa mau ngarani? Sapi puang. Sapi puang. Iki jenenge puang ya Pak Yanto ya. Lho. Lah iki to, mangkuwi simetris iki rada linting titik. Kita toto supaya bendak linting. Oke. Iki wis dadi bah jan. Wis rada mumpung Pak Yanto iki rada linting. Wah, lek sing rada angel-angel niku montore napa Pak Yanto? Kira Iki doi. coba bakune iki kok dibaten iki. Gua mek dipaten ndak didone wong. Mulai nganu diturone wong aku malah ditowoluki. Wah. Malah mau majen mangga karo aku. Wah. Kowe pot ngono malah. Jan ya Allah. Lah aku nyuwuk ngono kae asline kan Pak Yanto sing garap wong omah, aku sing action. Wow. Berarti setrumnya langsung nyambung Oh, ya? kon ngedep publik ngono. Oh, alah. Joko Ublik kuwi ben setrumnya nyambung ngono. Masya Allah. Anak 17, geng. Ki wedok kabeh Pak Yanto nggih. Wedok kabeh. Wah, alhamdulillah. Calon perawan-perawan iki. Wah, lho. Sobel mas suwuke nah mau mlebu nang geng. Bah. Ngono aroma umi nyawa Pak Jek ngene Pak Jek. Montor apa sing ditokne mah? Lho montrono tak dijohno lek tukone ora diomongne posone iki lho. Wah, lakone ku ya sing abot ya. Oh, Ndak syukur berarti. Bar foto ke hukum nang jero sumur 3 dina Lah. Beh, lah kuwi mesti ndak kuat Pak Yanto. Lah iya. Yen nang jero sumur kan hukum. Lah nggih, beh. ibarate ya Iya, kontro didudohne tanpa dilakoni lakone Heeh. padha karo montor diseni bensin Heeh. ora dionekne. Apa mlaku? Ndak mlaku gak teko gen. Bah. Abot Pak nanti rakate ya. Lho. Lha ra biyen ini sing iso wae di kelahiran di bawah 2000 di bawah 1910. Oh, kuwi. Ya Allah. Minimal 100 tahun usianya. Salah.
Pak Yanto 105. Wah, apa nggih Pak Yanto? 105 majek 102 aja telu. Tolong tahu. Ya Allah, saya telu. Wah, Mas mayan apa antene nganu iki mau? Ora semuanya nang. Bagian yang lahir nih karo Gusti mbiyen tahun. Wah, alah. Ya dicek linting-linting malih piye iki? Malih srit. Jan srit. Kudu Srit. Lho, wis sama tambah ya mbone malah nek ngono. Dijembrengi ngono. Wah, kemana mbon lera wong biyen ta ya Allah. Malah umum ngono to. Wong kayu kurang dawa tak odot nanti pasang tukang liya ndak iso. Nah itu sama korone. Pah, Iya. jan. Dan lek iki. Arang wong ngono kuwi. Ndro guna tenan nek ngalen mbiyen. Anak 17 betina, geng. Iya. Jan srit kupinge. Ora warane pelas dekeran. Ketoke Maton. 30 neh to besok. Iki. Amin. Sing kuwi wedok kuwi. Amin. Iso kuwi. 30 Iso iki. udeng kok ya. Udeng. Niki jenenge sapa Pak Yanto? Biru tak Selendang no. koyo dijenengi selendang karo Selendang biru no. Selendang biru. Masuk iki. Selendang biru. Lho, Sing ana ning selendang biru. Selendang biru karo apa mau jenenge? wangi. Puang. Puang. Apik lho puang. Lambo jenenge puang atik. Wangi, Mas. Wah, lambe celekasnya. Tilik Ayo ngene. sapi puang. Kilo, nemplekne kilo ra mok syuting, nglayang rono. Jadi syuting, maksudnya engkau lah dibiarne kok timbang kena pelanggaran selain ada YouTube. Ini sekilas-sekilas. Nah. Oh, sewo, seret. Dincep nih cor-coran langsungan. Iki lek sing ngodot awakmu bengok. Ngono ya. Ya sing ngodot aku, Pak Pus tak kode tak kon bingkem cangkeme kan gak iso bengok. Carane ngono. Oh, ora Peh. setelan bro ya. Ndak jalan iki. Kae noto gene Pak Sas dicekelano peh. Lha nyapa? Jam. Lha nyapa rong jam? Tak kon bingkem cangkeme sing dibingkem pangga pentile ae. Ya Allah. Bingkem cangkeme dirokok kono. Lha Domongi ate ngono lho. Anak saya iki Mas Ano iki. Ya Allah. mare wis kulino bingkem ngono. Lho, ngono. Peh. Piye Pak Yanto niku? Menang-menang Iki koyo. muridé Pak Yanto lho wi. Pemain lho kayak gitu. Pemain. Peh, muridnya Pak Yanto. Oh, muridé Pak Yanto sing paling lawas dhewe. Ja. Kuliahne wis lulus. Ora dilulus-lulus. Amen jongkol. Wes. Jadi, Oke. Wah, semuanya bul. bisa dilihat Kemudian sudah di Eh, enggak ini apa? bisa dilihat srit. Ayo. seperti ini. Oke. Oke, bisa terlihat. Oh, malah dawa, mana dot malah dawa ngono ya. Oh, samping bisa dilihat. Wah. Jan nombo srit. Manfaatnya ini biar tidak melebar, meleki-meleki. Ora-orane sak-orane kena ditoto ya ditoto diusahakan. Tapi ini tidak mengedukasi lo ya. Engko diterokne sama rulek gak dadi nyalahne sing ngonten. Oh kan? Iya. Ya. Di mah. Lah aku udah ingin dulu komentarnya. Engko Denyek nu nyapa Pak Jack. ya yo kuwi mau. Lek aku action ning jaba ngelimi ngene wong-wong, Pak Yanto tak kon ning omah. Oh, Aku kuwi ora kan. gunane rono Pak Yanto. Niku. Mari Pak Yanto. Aku lek Mbah Woto aku ya iku bar kok kene iku ya langsung Oh, detik geni. Cek geni kuwi ya. pas dadi teko kono Pak Yanto wis ning centong tengah ngejep publik. Wah. Dadi ya, Oke. lemnya pakai apa? Kastol. Kastol. Ini promo gak apa-apa. Ya dang duwe wae to. Ini kastol geng limpen. Motor. Mantap. Teh. Tempel ban lho. Heeh. Lagune piye kuwi? Piye iki? Mak jeblok, mak jeblok. Beh, jan srit. Roh, Wes. aku iki
tukang tambal ban. Wah. Saya gimana jenenge separo sapa berarti Pak Jack? Iki jenenge selendang biru. Enak lagune lho ya. Sing ana ning pundakmu. Sing sitae. Sapi poang. Piye wi lagune? Kurana. Moh. Jadi lagone ngono. Ini susune ben kaya powang. Susune ben kaya powang. Bah, jan. Lahir di tempatnya Bapak Yanto Raja Pacek Pam dari Josari, Josari. Beringin, Blitar. Loro, anak 17. Rezekine Pak Yanto ambrol. Sing niku muga-muga rezekine ya lek biyen tau kepayan 30 juta di usia 20 hari. Karena rekor itu belum terpecahkan. Ya muga-muga iki engko di usia 15 dino payune 50. Amin. Aku amin banter dhewe Pak Yanto. Ben dibaboki. Wis ngene ya gimana? Bukan niat ngonten tapi di video, tapi nanti kita publikasikan. Kita tidak membuat edukasi seperti ini, tapi kita menampilkan bagaimana cara merapikan telinga, bukan merubah fisik yang ada, tapi kita merapikan. Saya kena dirapikan. Sama halnya dengan motong kuku. Ya. Ketika potong, dia tumpuannya meleot. Jelebar. Tapi ini merapikan daripada dicondro, tiba-tiba sayangi kupingnya. Nah, kupingnya kita upayakan densrit. Wis ngono ya. Oke, Terima Pak. kasih.